gajul-gajulono Pak becak kono lho. Aja mek ngono ae. Iki lho Pak lara saiki. Lho Pak, laraimu kok abang kabeh kena opo kuwi? Kok malah ngrek-ngrekne wong tuwek piye to Ki? Masuk angin le tak keroki. Lah masuk angin sing mbok keroki kok kono to Pak? Lah wong arep takon ngeroki mbokmu wonge lho irenek le. Ya tak keroki dhewe to saisane. Pokoke kulit. Lah disuntikne apa piye? Aku nek kon suntik wedi le. Wong disuntik apa lara to Pak? Rasane kok dicekot semut mak cekit. Lah nyapa kok wedi? Ya wedi nek kon bayar to. Lah nek kuwi aku ya wedi Pak. Wong aku dhewe ora keblek duit. Mangkane saiki ndang budal becak, engko lek dhuwit ben kena nyuntikne pake. Iya ya. Layangannya tutup sisik ya. Ya, mau Masnya. Ayo dolanan rono ya. Iya. Tuku gethuk ning pasar Blabak, pethukmu ki dilakon ndase gundul. Pumpung isuk tak budal becak, ben oleh duit ge nyuntikne kabur. Cangkemmu lho, karo wong tuwek mbok sing duwe aturan. Sorry Pak, tak ralate sik. Tuku kabut. Tak gumplang boto pisan engko. Salah Pak. Ki cangkem apa to? Tuku gethuk ning pasar Blabak. Pethukmu ki dilakon ndase butak. Nek ku ya wis kan biyen. Wong isuk tak budal becak ben oleh duit ge nyuntikne bapak. Lah ya ngono kuwi dadi anak sing berbakti mbek wong tuwek.